Sapa kowe? Nuwun sewu penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngopo? Arep njaluk tombo apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino, aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Lho. Curhat? Nggih. Semah kula menika lak langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 72. Bojomu 3 gangsal. Yo, yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesah niku mboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu. Sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku katoke kula kumbah. Heeh. Nang jeron katok niku enten gambare wong wedok. Oh. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden, ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha wong lanang, salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel, sing ngebel niku tulisane Wasita ngaten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. Nok. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu urung 35. Kuwi jane ora ana syarate. Gematenono. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dumeh wis umur 75 terus nglomprot, ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe iso olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane nek diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya? Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Kali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi? Dandanono, dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah, kuwi iso tok nggo godho. Nek pancen masakanmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah, mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digawekke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok olah-olahke, ora tau gaweke wedang, wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalake wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore Bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe iki jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan ngrek tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kono bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapa anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah, lho mlakune dadak diegal-egalke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sapa iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking nganu pundi niku Sidoarum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba watuk. Ayo, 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi le watuk? Mun 3 taun. Lho. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat? Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Ngomong duwe wis jeruk ora? Kakadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus aku iki mung karo kecap. Ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendok iki dikecerke, dikecerke ning sendok jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kei kecap nggo legi-legi, terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik engko panganen. Nggih. Ah, mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina e. Matur sembah nuwun tanpa pamit, nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhik asal leh kula duduk sumur rasa. Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasah kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ngene ora wong ampuh. Iya. Lelenge Raja Maksa. Sampun sing ati-ati. Alon-alon.